kita kabeh isi diparingi kesehatan walafiat ora kurang sawiji apa. Saengga bisa kumpul ing omahku iki. Sing nomor loro muga-muga salawat serta salam tetep linubarake Gusti Pangeran kagem junjungan kita panutan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing wis menuntun kita ing dalan kang terang trawaca. Ketelu aku utawa Ayu Puspitasari uga ngucapake gunging panuwun sing tanpa upama marang kowe kabeh. Awit wis gelem teko ing omahku iki saperlu ngremekake dina kelahiranku sing kaping 17. Muga-muga lakumu kabeh saka omahmu nganti tekan omahku iki cinata Allah Subhanahu wa taala pinaka amalan sing apik. Kanca-kanca sing tak tresnani, sejatine umur kang tambah iki dudu ateges tambah dawa umure. Nanging umur tambah iku ngemu teges yen malah kurang ing ngarsane Gusti Allah. Mula saka iku senajan teko saiki ibu bapakku ngremekake dina kelahiranku lewat tasyakuran kang prasaja iki. Ibu bapakku tetep meling yen dina kang bejo iki ora perang diragati kanthi pesta sing kurang migunani.